Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah niki derek nggih seiman, nggih sejamaah tanglet. Lho Mas, sampean sanjang ilmu meniku napa panjenengan iki ngaos ten pundi, napa mondok ten pundi, napa ya napa lah ngoten menika nggih. Alhamdulillahirabbil alamin niki panjenengan tangleti bukti pun ilmu Allah menika sanes ilmu turunan. Ilmu Allah termasuk ilmu ma'rifatullah, ilmu hakikatullah, ilmu torekot menika sinten mawon diparingi bukti pun kula tanpa pendidikan, tanpa nasab, tanpa guru lah menika. Tapi nggih kula ngaos ten kampung-kampung sewaktu kula alit menika. Tapi setelah kula dewasa, kula terus niki nggih kula padosi ingkang secara mboten langsung maupun langsung niku kula padosi ilmu sing akeh sak beneranipun Allah. Sampai kula diparingi ilmu sing kados ngeten niki kula sampai akan dateng panjenengan. Menawi nurut jenengan sesat nggih monggo-monggo menawon, lek niku damel pribadi sampean. Tapi pun kula disebar-sebaraken difitnah-fitnah ilmu kesesatan nggih mangke panjenengan piyambak ingkang bertanggung jawab. Menawi niki jenengan bener nggih jenengan lampahi krana niku enten dalan-dalan menuju kebenarane keimanan dhateng Dzatullah menika. Lah niku nggih kula tetep ngaos. Senajan dulu kula ngaos ten kampung-kampung meniku. Lah niku lho kula kados ngeten niki. Nggih tasih difitnah ilmu sesat, ilmu iblis. Sesat menika kula disesat-sesataken. Sampai-sampai wani ngucap senajan dhek nggih tukang ceramah ngoten, tukang lho niku nggih, tukang. Tukang niku dibayar. Sanes sekedar menyampaikan hak kebenaranipun Allah, kula mboten enten sing bayar. Mboten masalah. Tapi Allah ingkang bayar kula, kula niki nggadhahi penyakit sing fatal. Lek menurut ilmu kedokteran nggih pirang-pirang juta kula niki. Akhire kula ical penyakit niku wau. Lah niki. Nggih. Lah niku tukang ceramah sampai memfitnah kula niki ilmu iblis. Gak ana turunane ulama, gak mondok, gak iko, gak iki. Lucu niku. Kedengkian yang dia bawa dari keturunan Mbah Buyutih menika bergedok agama. Niku Mbah Buyutih niku pengkhianat negara, sekutu dengan gen jahiliyah termasuk Belanda, termasuk nggih Habib. Fitnah sebagai ilmu iblis, ilmu sesat, ilmu nopo. Kenyataane niku tiyang niku mboten saged njelasaken. Masih maca kitab, masih mondoke pirang tahun terus. Mboten jelas blas moko pirang-pirang tahun dari Mbah Buyutih sampai bapak nih sampai awake jari sing jarine Gus niku wau mboten manfaat. Mboten manfaat tapi wani memfitnah kula sebagai ilmu kesesatan. Lah niku opo arek iku sing diwaca kaya ngono iku kok iso ngono? Maka diturunkan santrinya. Karena ngisak desa kalian kula Kradenan Karangketuk. Lah niku diturunkan santrinya untuk ikut saya dites, diarahkan ke makam-makam itu. Apa sing diwaca kaya ngono iku kok iso kaya ngono sedangkan aku ndak iso. Ngoten kelicikannya, kemunafikannya, kebengisannya, kejahatannya sehingga menurunkan beberapa santrinya begitu. Kula sing semerap, Allah ingkang maringi semerape kula, tapi tetep kula laksanakaken mawon. Ingkang kula waca nggih sami ten makame para waliyuwah niku wau. Nah niku dhek ngetes kula melalui santri-santri ini. Semerap kula ada beberapa orang, 3 orang. Niku nggih kanca krana nggih bendintene sak desa kalih kula. Lah niku tapi nggih ngoten kula berusaha sabaripun kula serahaken dhateng Allah. Kula sabar niki kula serahkan datang Allah, tapi kemenungsaanipun kula
tetap lekat di dalam diri. Dunya lan akhirat kula boten terami. Krana ayatipun Allah niku sanjang. Fitnah niku lebih kejam dari pembunuhan. Nggih, kula maklumi mawon. Dhek nggih tukang ceramah sing dibayar duit kelontangan menika. Pirang-pirang tahun mboten manfaat ngaos nggih mboten isin. Sehingga golek sasaran kula didados sasaran kesesatan menika. Lah niki nggih. Menurut jenengan kula niki sesat, kula niki leres, bener hake Allah nggih tergantung panjenengan piyambak. Panjenengan piyambak pun nggih sakniki nerami ilmu-ilmu niki pun lami dan dampak ke fisike panjenengan dan dampak ke keluargane panjenengan nggih panjenengan piyambak ingkang ngrasakaken termasuk kesehatanipun panjenengan. Lah niku nggih atos-atos ngaos datang guru-guru ingkang panjenengan yakini sisa-sisa pengkhianat negara ini, sisa-sisa sekutu gen jahiliyah, sisa-sisa pengkhianat G30 PKI berkedok agama. Anak putune sakniki menyandang gus-gus menika kenyataane nggih Gus Buster. Lah niku nggih ingkang kula waca niki sampai kula saged diparingi pengalaman dateng ngoten menika kula modalipun putu elah eluh mboten ngerti napa-napa. Lah niki nggih alhamdulillahirabbil alamin muga ilmu niki manfaat. Ingkang sing memfitnah meniku nggih terosipun Allah. Kenyataanipun bendinten larene nggih klosot-klosot ten tanah wakaf sing namine musala. Musalah amanatipun Mbah Buyut kula sing didamel klosot-klosot niku ningali YouTube niki walaupun kula sanes YouTuber. Muga Allah ingkang buka aibipun sedanten menika krana pun terbukanya aib kanggonipun keturunan fitnah-fitnah yang berkedok agama niku cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.